Areng dawuh Kanjeng. Pasugatan calon pisan saka Medang. Ojo nganti ngujuwani. Jalaran alin luwakku ngono Medang minangka dadi pisan. Ampun semelang Kanjeng. Sedaya ora ben kagem tamu saking Praja Medang. Sampun sebab kantun ndok dawuh panjenengan dalem. Lah kae ngarep nang ngantek Joko Medang. Pisan Adipati Mahadeva. Kula dalah pangombyong temanten sepisan. Ngaturaken agung sampun dipun sugih. Mahadewi. Inggih Rama. Kajari saking menika mbok bidhek. Kula sagutrah pangombyong temanten. Mahadewi. Jaga utama. Aja ngeke mongso kok dadak. Iya. Apa? Menawi wonten tumpang sepuna tunggap nuwun isih pangaji. Nggih, boten dados kula. Nanging sampun ngantos kecana kondur. Jalaran didhawuhanipun ingkang putra kalih putri kula. Badhe upah harya ingkang sak ageng. Pengajian. Menawi angkah pikajenganipun rampung pahargyan ingkang pun wonten ing Medang. Badhe kula tanggapaken tontonan kentrung. Tontonan kentrung. Menapa wonten ing Medang wonten tontonan ingkang kasebat kentrung. Nembe naminipun nembe kepiring sakmenika. Menapa malih wujudipun? Menawi mangke katuju kula ning penggalih menawi wonten tanggaparsa kula aturi nimbali kentrung saking Kurawa. Matur nuwun saking panik. Senopati, Urip Kanjeng. kentrung dawuhi supaya ngadeg. Sendika. Ya. Sampeyan nek tengah dalan kok. Pripat tadi. Lah iki ra mripat.
Lho, aku ketua. Ah, sing sugih ben kowe kok. Tenan. Yo, Deal. Tuane aja wayang. Diwayah gak ono. Kula, Dik. Saiki yen kowe ner ketuane kan. Nggih. Cara ditanggap Heeh. sak babak piro? Belur. Sak babak piro? Belur. Sak babak. Belur. Kok sak babak belur? Lah tanggane kula tiba babak belur. Kira nek tiba. Lah maksude Iki tanggapan regane piro? takok tanggapan regane piro? Ya, apa kok babak belur? Lah tak menawa babak belur tiba, nek tanggapan iku standar iki. Umum. Nek umum iku regane 30 juta. Sedina suwengi Sewengi tok 30 juta, nek rina wengi 40 nek umum. Lho, dinyang tok ora. pinten? Suwidak juta. Gak itu. Hei, Ora ya. tawang piro? 30 sewengi nak 40 rina wengi. Lah iki dinyang piro? Suwidak. Lah kok ora oleh? Ora itu aku. Lah kene Harga pas. kudune oleh. Ketuane kowe apa aku? Ketua kok aku piting ngene lho, lagi ini lho. Loh, ketua model Andel. Ketok lancen hernia. ora mbok sakit gurih. Tak taleni ucul. Ono iki. Gak itu aku. Regane piro? 40. Sedina suwengi. Heeh. Nek suwengi 30. suwidak. Ora entuk. Lah kene kok ora entuk. Harga pas. Iya. Ora entuk dinyang ora entuk Oh, orang. iya. Loh, bojone sampean ngalah, Dik. Kene. Loh, Kene iki kena apa? Penyakit tembinane lemu. celandane gecek wong kowe. Hah? Landaan Apa-apa? Apa madhep aku nggih? Sing madhep kowe sapa? Aku madhep kono. Ora kira. Deal 40. deal. Oke. Ora wani. Apa kamu Hei, ya? ora wani lho. Ora wani. Ah, gak sejajar lo. Kene. Apa? Wah kene. Lah kudune iya. Ja. Ayo diwiwiti. Sakniki Gak. Kok bar subuh. bar subuh malah ning jero sik. Iya, atok menyani kapal sik ya. Bar subuh saestu. Saiki. Ratu ra kena digo contoh. Kok saiki bar subuh. Oke. Dan saniki ndara. Iya. Kami witi nyambut kentrung dalu punika. Kentrung gaya baru. Nggih, turun. Goblok. Piye ya? Kami witi nyambut kentrung dalu punika. Kentrung gaya baru. Sumangga. Ngono. Iya. Ya ora konjo kowe kok. Ya mana dadi ketua? Lah salahmu kok tunjuk. Udan. Mudeng-mudeng. Jajali. Ya. Ayo. Sumang. Asu monggo. Asunem dhewe kono. Piye lah? Sumangga. Sumangga. Susu. Mama. Ya enggak. Ya, Apa? monggo. Lah. Jo ngamukan. Yo. Bojone bupati ini kok ngidang-idu ketoke seneng kowe apenan. Wis gongko digarap. Yo. Ora wani. Kami witi nyambut kentrung dalu punika. Sumangga. Ngenteni gendong saya ngenteni aku. Aku bar gendong. Kok seneng ambisi iku apa? Dan kowe ku nek nyelip ngebel ah. Lho kok kaya bis e, Tong. Aku bar kowe. Iya. Ya. Kode ah. Kamu kode. Kami witi nyambut kentrung dalu punika. Kentrung kaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados. Penak.
iku. Apa ya? Apa kelani? Nak tuwa iki sensitif. Apa? Darah tinggi. Wong sak ndara mboten napa-napa to? Gak apa-apa. Yo, baleni. Tak tung dejetung, tak tung dejetung, tak dlang, blang gentung. Dah. Yo. Udan. Udeng. Nek ora bener dipotong. Ayo sing bener dipotong lho. Amiwiti nyambut kentrong dalu punika kentrong gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Der. Cakeme sing muni iki ora lambene. Lah sing muni apa? Tak dlang, tung. Maksudnya oke iki sing muni. Iki lho dituthuk. Hukum dawa mau nyongok irung. Iki. Udan. Lah gunane ana iki nggo apa? Lah sing ngerti sapa? Gentung. Nek kurang gede tutuke, tutuk kanggo iki. Lah. Lah rempul sirahku. Udan. Yo. Wah, goblok. Wis sing penting ketua gene. Lane dibodoni wong terus kowe. Lah sing bodoni ya kowe lho kok. Hei! Iki ditangkap. Lah sing ngomong ora ditangkap sapa? Iki ditangkap kok. Aku nanggap kentrung ora nanggap wong bantah. Nek kentrung iku ciri khas bantah dhisik lho karek nonton nek cerewet Yo sing nanggap. iya iki sing nanggap. Lah iya. Amiwiti ngambut kentrong dalu punika kentrong gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dadah. Ora umum iki. Elon ayun. Piye nek Gagate wong Gusti Putri ku lho. gene? Duwe ora anyang-anyangan. Lho Gusti Putri dhewe. Iya. Aja banter-banter. Garwaku iki duwe penyakit jantung. Lah, Oh, lemah jantung. Penyakit jantung iku anggere kene ditemek sendut-sendut iku penyakit jantung. Iki iki nak nak cari. Hah? Reksa. cacak periksa. Sing dhisik ngene kok. Ora gelem iki. Ora gelem. Tamplekno. Hah? Tamplekno. Tembak tok ngono. Nek kene lho kene. Yang kok nek kene malah bahaya. Oh, yo oke. Ora wani lah yo. Hah? Kowe. Karena ini sing dhisik los kok. Amiwiti ngambut kentrong dalu punika elon naik kentrong gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dadah. Elonen ayun. Bantar keliru, elon keliru. Sedang saja. Yo. Ono? Ya. Yo. Kentrong gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados wong. Kok lali piye? Iki anak buah lalinan. Ora tau main ayo. Ora main arep-arep main. Main keliru. Lah kok keliru terus. Aku ketua. Iku ketok. Kentrong gaya baru. Semua purun, sumangga. Dados. Ah, penak iki. Terus.
kok kaya pripun? Iki sedor sakmene gedene kok aku kliwat iki jarak kowe. Yo saking penake kok. Mateni wong. Lho jenengane pripun? Lah aku kampleng ya. Loh, sampai ten mriki replay tayangan ulang. Oh, gerak labang. Udah lambat. Contone. Ya, angel iki. Nelan-nelan sing piye ayo? Hati-hati ya. Aku yo lali kok yo kliwat. Mas, Contone iki. contoh. Ben ngerti kesalahanku. Yo. Emang piye? Ayo. Aku ngono. Ah, Halus lho iki lho. karo joget aku mau. Gerak labang. Emang kan joget ta? Yo. Lah kok iso ngamati Karo joget apa penutuk ngene iki kliwat. Aduh. Karo contone malah banter contone iki. Lah iki lara ngungsi bahaya ya. Maaf, Dik, maaf. Iki mau wis do madang apa? Pripun? Wis do madang apa durung? Dereng. Iki mau Dereng madang. durung madang. Dereng. Nang pundi? Madang. Madang. Wis madang yo. Derek. Siap. Wis madang urung? Dereng. Madang. Segone nang metu. Segane pundi to? Segone pundi niki? Segone ndi? Piye? Sego. Segane apa? Lah jere madang. Lah iku madang apa meteng? Madang. Lah kula madang. Lah iya iki madang. Lho segone. Ora ana segane, kowe mau ra tak tekoni. Nggih. Madang apa durung? Derek. Madang apa ono? Ora wong tuwa tak sikat dhewe. Jumuna, urusi lah emang padang apa ora? Peteng. Lho peteng ya, Ndoro? Peteng Doro. Wis ngene, Bung. Heh? Dereng. Dereng. Kowe, Derek. kowe. Dereng. Ayo ngene, ayo. Ayo. Ngene. Lah iwake ndi? Eh? Iwak. Iwak apa? Lah ngene iki. Lah aku mau piye? Ayo ngene. Ayo. Ayo. Lah segone gak ono berarti ngene ta? Ngene tok. Alah. Bener nak kaya iwak togek iki. Wis madang wis ngene. Pati goreng wak oke. Iki kentrong bayar lho. Duwite sing gawa ora Lah sapa? garwaku. Gusti Putri. Sing beto. Biasane garwaku yen ndokok duit Heeh. kira ning dompet. Lah teng. Teng mriki. Kula pedet angsal. Entuk wae. Atane pundi Gusti Putri? Hah? Apa lagi nak kenapa? Arto bayaran kentrung. Ayo, mulai. Piti. Ah, tenanan. Tenanan. Ya ya. Ya. Kami witi nyambut kentrong dalu punika. Kentrung Gaya baru. nggih purun. Semonggo. Dados. Apa mau abane makis? Dara sing nyuruh sinten, Dara? Sing nyuruh sinten? Boleh balik aku. Kamu to? Iya. Wah, ngorot. Maklum rasane kok. Ayo, Plastik pecah apa-apa kok dis. dalam bang bilang separuh iki.
Mulane aja ngepluki sirahe kancane. Lah kliwat kok. Ayo, Yo pati endi? Fungsi. Ngalah. lu masalah. Yo yo. Kami witi kentrung dalu punika kentrung kaya baru. Nggih purun. Sumangga. Adas. Padha nyambut gawe yo Walolo ya lempet-lempet lah lempet sarung lempet sarung katon Surabaya amet-amet kula tak ngantro menawi lepat tambahi arto perkara duit gampang ambil tak bonusi separuh harga. nggih suwun nggih yo dua lolo ya ana-ana lah ana gedang ada lutung niki parian apa ono gedang sisae bugis ono gedang bugis ono Sik. Kowe nek kandhani kula nelon. lutung kula nela-nela niki mboten krungu Aku ngantek jumbul. lah kok jubur Kene takone ana untung. Kaget. napa jenengan mboten nyadar niki ana lutung nyemoni sampean ana lutung lho Mas sampean Iki iya ora kene. mboten Nek aku nggih oke. kamu malah oke ya ayo dua lolo ya ana lutung kemangan gedang yang sing ngantrung jaluk wedang Wedane komplit. sampun Kopi, nggih teh, nggih susu. oke Susune ndi susune? Susu kok nyawang garwaku. lah niku beton apa mboten Iya. lah iya tapi susu nganten dua lolo ya ana lutung rangawa kathok apa yen sing ngantrung jaluk rokok Komplit rokoke rina wengi. Rina wengi Iya. oke niki nyuwun cerita napa jenengan Ceritane apa bae? fakta dongeng 50-50 Fiktif. fiktif ngasih 50-50 terus kisah nyata Sik, kok faktai pembunuhan tapi cerita kentrum iki ana kabeh ndoro kisah nyata. kisah nyata Kisah nyata. nyata Iya. Lah kok mirip putri. mantene ayo ya ayo ngerti yo tak pek dhewe Kowe wayo. ya jamu kancane Ndi kancane? ayo ada Paksane seneh kok. kembang Jagung lak mendet mantul. iki apa iki apa kowe lali ora apa enak lho sing angkat ben iki lho angkat doro Lah aku sing nanggap. wangsalane kembang glepang
wiwiti nyambut kentrung dalu punika kentrung gaya Bali. Nggih, purun. Semoga. Dados. Pada suatu malam ada dalam kampung Asmoronto ucap kacarito Kita kono. Dulitono. neletono Kosorono. kondiek Iya lah, kecap barang, kecap lah ucap kacarito iki kok langsung iki. iya Ora ndang gagenan ini ku. Nyanyi gala-gala mau apa? balolo ya awan tenaken dalam kampung Asmoronto kok kondo-kondo monggo Kocap kacarita ana ing negara Purwakanda lan negara Ngatasangin. Pendak taun sepisan ngawontenaken perang adat. Perang bisa kasirep menawa Sang Prabu nganakake bedamen kanthi margi bebesanan. Temanten putri setya tuhu tresna temanten kakung ning emane temanten kakung ora tresna jalaran wis duweni katresnan bocah saka desa kang aran Sorapatmi. Cukup. Geti wong ana apa? kowe apa kok kentrung Lho keturun aku kok. ho Ndak ana wong iki. Lho, lha iki mau ngene. Sing krasa apa? Masa iki main nek gone demit lho. Lho kok ora ana. Kaya apa ya tutut.